Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang kula aturaken dumateng Ibu Ika Fatmasari, selajeng dhijo basa Jawa kelas 100 kali. Ingkang kita sedaya Bermati. Sugeng siang ugi kula aturaken kagem rencang-rencang kula sedaya. Ing dinten niki, kita bakal presentasi akan materi babakan pasangan aksara Jawa Legena. Saderenge presentasi iki diwiwiti, kita wajib ngaturaken ucapan puji lan syukur dhumateng Gusti Pangeran ingkang Maha Welas lan Maha Asih. Amargi ing iki, kita sedaya tasik saged kempalan sinau sarang sareng namung amargi wonten rahmat lan kamirahani pun saking Gusti Pangeran. Sholawat kale salam kula aturaken dhumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasalam. ingkang syafaate kita sedaya ngetosi ing yaumil kiamah. Saderenge presentasi iki diwiwiti, kula gadah parikan kagem rencang-rencang kula. Unine, Mas Elsam Sam gawa obor, obrole cebrok lan bakar uwit. Libur sekolah wis wiwit. Semangat sinau aja nganti kendor. Nah, saking parikan teng andap, mulo ayo materi iki disimak kanthi di setiti lan tenanan. Selanjutnya, kita bakal nepungaken lakon-lakon utawa anggota sing ana ing sajroné kelompok niki. Ing sajroné kelompok niki wonten gangsal lakon utawa anggota. Kaping setunggal yaiku Azahrah Az Rahmayanti nomor absen gangsal. Kaping kalih yaiku Dini Citra Lestari nomor absen kalih welas. Kaping tiga yaiku Kulo Piyambak Fran Muhtada Al nomor absen 16. Kapeng sekawan yaitu Fania Tri Cahyani nomor absen 3 dosa sekawan Lan Kapeng gangsal yaitu Wimas Talita Azalia Elora nomor absen 3 dosa gangsal Wes, sampun cekap tetepungane rasa suwi-suwi maneh keendang materi ini di VVT. Tetepungan materi Ayo, sopo sing orang ngerti gambar ing sisi tangan iki? Gambar apa ya iki? Nah, kanggo sing ora utawa dereng ngerti, gambar ing sisih tangan iki yaiku gambar pasangan aksara legena. Apa sih sing dimaksud karo pasangan aksara legena? Apa wae fungsine? Piro cacahe? Lan aturan panulisan sing bener kuwi kepriye? Saka kelompok kita arep ngrembug ngenani babakan pasangan aksara Insya Allah nganti tuntas. Mula, monggo dipun mirengaken. Pangerten pasangan aksara legena. Mula-mula, adewe bakal ngrembug ngenani apa sing dimaksud karo pasangan aksara legena. Dadi, cekake pasangan aksara legena yaiku simbol-simbol sing manggone ana ing ngisor utawa ing mburine aksara legena sing kudu disigeg nanging ana aksara sing kudu disigege ing wanda yaiku aksara legena ha ra lan nga pasangan aksara legena cacahé ana 20 manut karo cacahe aksara legena saka padha siji adéwe wis mangerteni wujud-wujud panulisan pasangan aksara legena yaiku ana sing ing ngisor utawa ing mburi aksara legena sing sigeg Salajenge adewe bakal ngrembug pasangan endi wae sing ditulis ing ngisor aksara legena sing sigeg lan pasangan endi wae sing panulisane ana ing mburi aksara legena sing kudu sigeg. Panulisan pasangan aksara legena ana sing manggen ing ngisor aksara sing dipasangi, yaiku pasangan na, no, pasangan co, pasangan ra, pasangan ko, pasangan da, pasangan to, pasangan wo, pasangan lo pasangan do, pasangan jo, pasangan yo, pasangannya, pasangan mo, pasangan go, pasangan bo, pasangan to lan pasangan ngo. Panulisan pasangan aksara legna sing ana ing mburi aksara legna sing sigeg yaiku pasangan ho, pasangan sa so, lan pasangan po. Dadi isa didudutne ana 17 pasangan aksara jawalegna sing panulisane ana ing sawetara aksara legna sing sigeg. lan ono telu pasangan aksara Jawa legno sing panulisane ono ing sisih dengan aksara legno sing sigek. Selanjutnya yaitu fungsi pasangan aksara legno. Fungsi pasangan aksara legno sing kapisan yaitu kanggo mateni utawa nyikek vokal aksara legno sing sigek. Kajobo, sikek ho, ro, lan ngo. Kepriyesis sing dimaksud karo aksara legno sikek iku. Aksara Jawa legena sing sigeg yaiku aksara legena sing vokale wis ilang. Umume saben aksara Jawa legena duweni vokal a ing panulisan lan pangucapane. Tuladhane Hana no caraka, Datasawala, Padha jayanya, Mago batanga. Aksara-aksara kuwi menawa pengin disigeg kudu diilangi vokale. Mula panulisane dadi kaya tuladha ingisor iki. Ha dadi h, na no dadi n. jo dadi c pro dadi r q dadi k lan sapa corong raket tembung mawa pasangan Ing slide iki adewe bakal ngrembug carane nulis pasangan aksara legena sing bener digatekake yo supaya ora bingung menawa arepe nulis ukara-ukara nganggo aksara Jawa Tuladha Sing pertama, tulisan mawas diri nganggo aksara Jawa. Sing keloro, tulisan mangan tiwul nganggo aksara Jawa. Ayo cah, kepriye nulise, wis ngerti apa durung. wes rasa suwi-suwi gendang dirembuk. Ayo kita rembuk tulodo yang pertama, yaitu mawas diri. Ukoro iki dipisah dhisik ada dasar wandane mawas diri iku dirakit saka empat wondo, yaitu ma, was, di, lanri. Banjur, wondo-wondo iki digoleki endi sing dadi aksara sigek. Selajengnya, aksara latin iki digoleki aksara jawane, yaitu aksara jawa ma, wa, sa, di, lanri. Selajengnya, aksara sing sigek bakal diwenehi pasangan sing ono eng sing ono eng si es, aksara sing ana ing mburine. Amarga aksara sing ana ing mburine aksara sigeg s, yaiku aksara da mula, aksara sigeg s bakal diwenehi pasangan aksara da ing isore. Aja lali, pasangan aksara da uga diwenehi sandangan wulu. Kepriye carahe, Ngewenehi pasangan aksara Jawa legena sandangan carane yaiku sandangan diwenehi ana ing aksoro sigeg kadang langsung diwenehi ing pasangan Sajengipun yaiku kita rembug telodo kalih atau telada keloro yaiku mangan tiwul Ukara iki dipisah dhisik ade dasar wandane mangan tiwul diraket saka 4 wanda yaiku ma nganti lan wul. Wondo-wondo iki digoleki endi sing dadi aksara sigeg. Mangan tiwul, duweni dua aksara sigeg yaitu aksara N lan uga aksara L. Banjur, aksara Latin iki digoleki aksara Jawane, yaitu ma, nga, no, ti, wu, lo. Corong rakit tembung mawa pasangan. Banjur aksara sing sigep diteliti manggone ana ing tengah ukara utawa pungkasane ukara mangantiwol aksara sigege ana ing tengah lan pungkasane ukara ya iku aksara en, ana ing tengah ukara utawa pasangan aksara L ana ing pungkasan ukara utawa pangkon seajenge aksara sigep sing ana ing tengah ukara utawa ing tuladha iki ya iku aksara en. bakal diwenehi pasangan aksara sing ana ing mburine. Amarga aksara sing ana ing mburi aksara sigeg en yaiku aksara ta mula aksara sigeg en bakal diwenehi pasangan aksara ta ing isore. Salajengipun banjur aja lali pasangan aksara ta uga diwenehi sandangan wulu. Kepriye carane ngewenehi pasangan aksara Jawa legena? Sandhangan carane yaiku sandangan diweni ana ing aksara sigeg, kadang langsung diweni ing pasangan. Dulodhone yaiku mangan di wol. Cara ngerakit tembung mawa pasangan. Kaping setunggal dipisah adhedasar wandane. Kaping kalih, wanda-wandane digoleki endi sing aksara sigeg. Kaping teluh, saben wanda digoleki aksara jawane. kaping sekawan aksara sigeg diwenehi pasangan aksara Jawa sing manggon sing ana ling mburi Aturan penulisan. Setunggal, pasangan mung iso kanggo aksara sing sigeg ana ing tengah-tengah ukara. Kalih, pasangan mung iso kanggo aksara sing sigeg yaiku aksara saliyane sigeg Ho, ra, lan nga. Tiga, pasangan kudu manggon ana ing ngisor utawa ing mburi ne aksara sigeg. Sekawan, Pasangan Pasanganakksara lea isa diweheni sandangan Umuume carane ya iku sandangan ing aksara singsge nanging ana pasangan sing isa diweni sandangan langsung Seajengipun ya iku tuladha penulisan In ukoro Ing ngisor iki tuladadhane ya iku ukara katon apik ana loro aksara sigge ing sajroning ukara kasebut ya iku aksara n lan aksara K. dhuwur ana bedane antara panulisan loro aksara sigge iku, aksara k dipangkon lan aksara n diwenehi pasangan. Alasane ya iku, amarga aksara n disigeg ing tengah-tengah ukara, mula aksara n kudu diwenehi pasangan lan ora bisa dipangkon. Akksara k disigeg ana ing pungkasan ukara, mula aksara K kudu dipangkon lan ora bisa diwenehi pasangan. Tuladha kang kapindo yaiku ukara nandur mawar. Ana telu aksara sigeg ing sajrone ukara ing dhuwur, yaiku aksara n, aksara r lan aksara r ing tembung kaloro. Ana bedane penulisan aksara sigeg ing sajrone ukara ing dhuwur. Aksara sigeg r ditulis karo sandangan layar, khusus aksara sigeg r ha eng migunakake sandangan layar wigyan lan teca. lan si diwenehi pasangan amarga ana ing tengah ukara. Nah, iku mau materi bab pasangan aksara legena ingkang saged kita jelasake. Monggo kanca-kanca menawa ana pitakonan bisa ditakokake nggih, mangke bakal kita diskusike kanggo njawab saben-saben pitakonan kang ana. Cekap semanten materi ingkang kita bahas ngenani pasangan aksara legena. mugu-mgo bisa ngewenehi manfaat kanggo kita sedaya ngapunten pilih wonten salah tur nuwun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.